coba deh. Cawilan deh. Kenapa tenan? Ala dipakas. Wong jawil dipakas. Selagi lo. Aku gak ngene ra leh baten. Jawile kudune tangan kena janggut. Lah kok malah janggutmu mbok cetakne rene nyapa? Ngurusi rumah tanggaku. Men mau tenanan gelem gak? Gelem ya ampun. Sok ana ngono lho. Iya piye? Pripun ana nyuwun sewu Mas. Kan apa jawabe kok ketenyane mboten enten sing kleru. Ngono ta meneng. Iya. Wong cacake kene gelem kok kowe ra ikhlas to. Ora kok yo pengen umpama iki tak iki lak yo bujuk-bujukan umpama tenanan purun. Purun. Kayak dini ya niku. Kaya ngene iki. Pisan kas. Umpami terus awake dhewe kok terus omah-omah nikah ngono. Purun nggih. Purun. Padhek iso kaya ngene. Biru tau ngene iki urung karuan rame lho aku isin. Lah nyapa kok isin? Lek lho. Eh, matane katut lho. Ya, dih jahat. Mangga. Ya. Nggih kedahe ngoten soalé nggih liwatan lho Mas. Oh nggih aku kudu mampir. Sore wau kula ampun nyekel pitik, yen njenengan mampir kula bleh. Lho eh kok kula bleh piye ta? Sik. Omongan kok ora. Piye ta? Piye genahe piye? Kula sesuk arep mampir. Nggih, lah sore kula lolon-lolon pitik kula cekel. Nggih. Yen njenengan mampir kula bleh. Lho. Kuwi jenenge kowe ra mbleh pitike. Kuwi jenenge arep mbleh sing arep mampir kuwi lho. Lho, pitik. Lah omonganmu kuwi lho iso bolak-balik bolak-balik. Kaya pitik iki sore tak cekel. Lah pitike sing dibleh. Lah iya. Ora sing mampir pe mau bleh iki ora koso. Enggak koso. Lah aku wis ra mboten sa percaya Mas. Lah apa tenenge apa ta? Iki medhit ora kabrah medhit kok. Kok iso medhit? Kulo mriku lho kopi didong kok. Pitu setengah kopi. Masa kanca mampir kok pitune anu apa kopine diitung. Mboten. Anu sias mampir saestu ta? Sida no. Anu mbok dipikir-pikir yen. Iya ta. Iki kanca mamah. Kene wae diambiri kanca makon mikir anu mungkin ndak. Rasane ora rap enak to sing arep mampir. Mboten. Anu napa mungkin tang jenengan anu ketebien apa pripun anu. Kowe modelmu kok kaya gak ikhlas ngono ta. Nggih ta Mas. Lah kok kaya ora seneng diambiri kanca. Nggih. Lho gak naku 24 jam. Woi jane iki apa kok sok kaya 24 jam menolak. Aja ngono Mas nyambung silaturahmi nggo kanca. Iki para kanca pengrawit sesuk arep mampir kabeh lho. Nggih. Wis sepakat. Yo omong bener Mas. Yo akeh dulur akeh rezeki. Lah tenan kuwi. Lah akeh suguhan yo yo. Lho ora usah dipikir. Ora dipikir kowe lah kuwi. Lho aku ndonga. Bare omahmu jero gua lho, dadi ora tau diampiri sing mampir nggonku kowe. Lho jeruk. Lho ngene iki jenenge wong mboten ikhlas, mboten ikhlas. Ora ikhlas tilik kanca. Lho lek kula diampiri kula seneng Mas, malah seneng saestu lho Mas. Kowe seneng mergo serang arah mampir nggonmu ngono lho. Ngejel kok bantahnya apa lho Mas. Nah wis jenenge pokoke anu disambung tali silaturahim ya Mas Komet karo Mas Dodo. Nggih. Muga-muga tangker ketemu karo aku. Nggih. Ya anu nggo tombo aku tak nyuwun Mbak Diana sik ya. Lon-lonan wae. Serasa kesusu nggih wis. Ayo mriki Mbak Diana, mriki Mbak Diana. Ya Diana, Diana pacar si kula. Bukan pacar orang tuamu. Matamu. Masa matamu piye ta Gusti? Diana Diana. Plus plus kalau Pak. Mriki Mbak. Matanya. Heli biru. Nah, iki calon atmo mantune Mas Pur Cepu ya iki. Oh, nggih ta Mas. Lah iya nah. Insyaallah. Amin tak dungane semoga kaya pas cocok. Nggih, teng kanan Mas. Mangga, arep ning ndi? Kanan mriki le. Ora arep ning ndi arep tinggale kok. Mau Mas Dodok wis kenalan saiki Mas Komet. Nah. Anu Sugeng Enjing. Nggih, Enjing. Paring asma sinten? Diana. Diana? Nggih. Di dalem saking ngendi, Pak? Menden. Napane? Menden. Menden. Oh, nggih. Sinden? Mboten. Napa anu pegulat? Kok iso nyepele pegulat iki omonganmu sing cecah lho wong mbé wong wedok ayu kaya ngono. Aku groginya apa gak ngerti. Lah nyapa kok grogi? Sing nang omah ya kaya iki.
Kuwi jenenge wong lanang sing pinter ngopeni bojone ngono kuwi Mas. Nggih, nggih. Wong lemu ki lambang kemakmuran to. Nggih. Kemakmuran piye ngentekno apa-apa? Lho, kok ngentekno apa-apa to Mas? Kuwi lah saiki jamane pamite nderek aerobik, senam, senam. Pakaian sepatu larang-larang. Kok iso larang-larang? Bobote mundhak terus iki ya, Dal. Ora usah sepaton nah, ben esuk diculke ning latar kon mlayu mubeng desa, kuwi wis anu iso nggo olahraga. Olahraga nggih cilik awake nggih. Lah iya, niki tak balik. Arep balik kaya iki jenenge minggat kok so. Mbak Diana, penjalan mbang apa? Ayo tak merdikake. Sri Huni nggih. Nggih. Nggih, Sri Huni jan piye kok le padah, Mas. Karaoke napa diring ini? Iso karaoke piye? Karaoke. Karo Yoko kados ngeten iki lho, saestu lho Mas. Nggih. Kula ndereke jenengan lek panggil kalih Yoko-Yoko niki seneng lho. Seneng. Tinggal kompak lho, rancak ngoten lho. Ya alhamdulillah. Nggih. Estu lho. Nggih. Lah niki nate niki napa ngedenge Yoko ki ambak teng griya? Apa ya? Alah murat marit to Mas. Tanggapan campur sari apa kerawitan? Campur sari cili-cilian lho Mas. Walah. Kendang cilik. Nggih. Balungan cilik. Gambang cilik. Pokoknya sedaya ciri-cilian itu. Tapi kan berbahan. Apa berbahan? Cili berbahan. Ya, di bawah nih. Maka Mbak Diana. Nanu-nanu. Pasangan kok buat nonton serasi ini belas ya Mas. Gue yang ngono gue dicedai topi ya. Gue wong lanang kok gak ngerti karpe wong wedok toh. Gue kok njodok-njodok. Boten apa-apa. Anu, Mas Komet saiki tak jodhok karo Mbak Diana. Iki gandeng bawane iki ana gandrunge ya alah. Sak ora-orane ya dipangku apa digendong. Nah, gendong. Aku dadi wong tuane Diana wis. Oh, mustahil. Kok iso mustahil piye to? Lah aku punya kuat kok. Wah, tresno iki mesti kuat to. Yo yo nak tresno yo ndelok-ndelok. Gila-gila piye? Lah kena 80 up aku ya. Ampun, kok 80 up piye ta kowe iki kok. Oh, ya Mbak Diana, ya apa suarane? Nggih. Madhep rene wong ayu. Santana. Kita kok sinaput pah lawan putri. Elok suarane. Oh, tetep apik buta mblok. Berarti wong nggih to. Berarti berarti niki anu pahlawan putrine niki. Heeh, pahlawan putrine anu. Putri Mas, putri Mas, putri. Pahlawan putri, pahlawan putri, pahlawan putri. Pahlawan putri. Putri nganggo jilbab lho. Ngene pahlawan putri. Padhek iso-iso kaya ngene. Biru tau ngene iki urung karuan rame lho aku isin. Lah nyapa kok isin? Lek lho. Hei, matane katut lho. Ya, titit-titit. Mangga. Ya. Menno. Streaming mustika. Tobat. Ngopo kok anu labine iso geget-geget ning. Kesetrum sanjange. Kesetrum piye to kok sok. Biasa setruk to. Setruk apa enggak setruk? Iki kenes ngono lho karepe. Ya mau si kucing mesti kok tuban iki Pak Sen ya. Sri Uning. Oh Sri Uning. Sri Uning kok si kucing jat. Sri Uning. Wis to, kowe iki aja nesu karo Mas Bayu nyapa lho nesu. Ayo. Ya. Putra Kanjeng Sira. Sutiyo selaku ketua panitia Pak Kamituwo. Nggih. Yeah.
Nggih, ketua panitia menika luar biasa lho niku. Lah nggih no. Ini iki ugi napa SBA SBA tasih kata. Oh nggih, WMC SBA nggih. Tasih nggih. Cakraning Red Fans Club. Nggih. Pak Jitu. Pak Jito, Pak Jitu. Wis ngeling jenenge. Pak Jito. Wis Pak Jitu. Pingon ya sesepo lho, ku ya dalang lho. Aku nek ditenggoni liyane no oke nek Cito iki aku wis gak petel. Lah nyapa lho Pak Cito iki? Alah urang-urung ya pajek kathek. Pajek piye? Samsu mesti. Loh, karo sahabat ora apa-apa. Sahabat musuh e. Perhitungan. Tan urung sriune. Hae. Pak Cito diaturi bawa. Nggih. Nggih ta. Ora usah. Lho. Niku swanten nggih sae Pak Cito. Ngono nyapa ta jane? Kowe kok terus saklek ngono piye to, Mbok? Ya atiku lara. Gara-gara aku nang dhuwur dadi perantara mulai saweran, sinden. Heeh. Ning ngisor cek dadi perantara rawon. Lah kok sing mangan kono? Tak tumpuk ngarep kuwi tak nek-nek tak anu tak nggo bom. Lah kok saya langsung suwandak cewal-cewel. Kono sing mangan aku sing sliliten. Kuwi lho hitunganmu kondi kok kono sing mangan kuwi sing sliliten kok. Iya, sabar ya, Dik. Dadi mustikane Sri Huning tayupke. Ya. Tayupke cara Lamongan apa cara Bojonegoro sih ora apa-apa. Bablaske lesung jumenglung. Ya. Ya. Tuban Mas Tuban. Ha iya no Tuban nggih oke. Maka yo diaturke. Yo Mbak, buka celuk. Sri Huning musik Tuban lagu. Pak Cito diaturi beksa nek kersa. Ya Pak Cito. Oh,
Ngantos Pak Jita ya sing tak aku. Balan langsung tumbang lo mengerang mungkong tentang kebe isa truneng pak isam tok tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok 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 Yo mbak, pahmi nenek nyari ini. Yo mbak, pahmi nenek nyari ini. Yo mbak, pahmi nenek nyari ini. Apa? Pahmi, omae karangan. Ya. Nggih, niku dirundingkan kalih Pak Sular niku. Babakan cakepan kalih melodi lirunganipun. Bae sik lemu ta saya ini ha iya. Malah saya subur. Awake iki saya mempur ya iya. Ya, kene. Pak Cito. Ngapa, Pak? Katuran minggat. Piye to? Katuran minggat piye to? Pak Cito katuran modele sia-sia. Gak ikhlas di rokom tak kayak nengneh lu sabar pak gue tau tes kok aja kok iya tega tenan kok Pak Jito ini kurang piye toh ketinggalan Pak Jito ini pun sepuh neng gue gak ngerti toh nah, gue lho dodok lho istimewanya Pak Jito akeh lho mas Toyota mangannya akeh neng jinggon mesti mangan Gusti Allah kayak wadah aku kurang piye toh eh? Aku sempurna lho waduh duduk iya menek mas boy ke menang gandang ke menang elek tuh iya gak sempurna tuh ya lagi ini lo wong elek engkek ya lagi ini kok orang kalau gak di gula aku di gula kurang piye duh lagi penyakit paling angel lah aku santai aku santai kok kalah apetes kok santai apetes piye tau gue nah aku beli obat ponco dewe loh kok ngomong apetes beli obat kok iya eh obatnya yang mandi apa aku sama ada pengalaman lah aku loh godong-dondong loh dicacai godokan lah kuwi mari rong jam campuri uyah Jawa mari mbuh sing penting yakin ta edan ora marano kok lho lek rutin mari pak ya kembung kok ayo disyukuri aku wis syukur paling gak lek godhong mboten mandi jenengan mendhet isi dondonge niku dilebetke sekedap teng tenggorokan 5 menit batek menjaba insyaallah ah ta edan padhangkrik ya mandi sak derengipun ngaturke tetembangan kalih Mbak Fami kalih Mbak Eka. Nggo isi salake dilepeh. Sop iki yo. Penyakit iki penyakit sudah. Kuwi aja ngomong fisik to, Mas. Napa to, Mas? Wis ora ning kene iki bendho kok. Lho, MC mampu mbok dioperasi. Tak ben ngomong iki mung tukul sak nggon-nggon yo ben to karepe dhewe tukul kok. Tukul iki nek pari apik. Lah iki tukul penyakit lho jenengan iki. Nek mah yo pek nyana pek to nek gelem. Kuwi jenenge uco-uco. Apa? Uci-uci uco-uco ya. Uci-uci uco-uco ya, Pak. Uco-uco ya, Pak. Lah kuwi wis gedhe. Uci-uci uco-uco.
Iki omongan ora genah kabeh kok iso. Ngapentene lho Mbak Eka nggih. Masa penyanyi kaya Mas komentar karo Pak Jito kok sajak kaya templek nur Mas kaya jodoh tali mongso. Iya. Lah pancen niku yo anak-anakan kok dadi. Enggak Pak Jito, anu bawa napa? Derek. Ayo sing. Ya. Setia tuhu mawon. Oh, setia tuhu. Nggih. Ya, setia tuhu. Edeh, Jan. Alah-alah diwarene mobil bolak-balik yo nganggur kok. Ngedan, Wita, alah. Ini bodek. Kenapa tak? Piye? Tak, itu yang piye? Setia tuhu. Piye mau? Sama nilainya piye? Saya kekek piye. Setia tuhu toh? Alah, alah. Piye. Ngedan, wujud temo. Wih, kenapa podang kuning kok? Mak, pertama podang kuning. Lesese setyo. Oh iya lah ya. Nah, tuhune melu. Oh iya. Tapi wis apal to. Lunyune ra. Enggak. Pancen lebih dagen. Bu Fahmi seneng lho Mas Komet. Kuat juga mantuk ya Bu ya. Lho mantuk. Bu Fahmi iki pancen penggemare Mas Komet. Iku pancen wiwit ning YouTube nganti Koko, Komet. Komet. Nek gemes kerwek men, Mbak. Enggak apa-apa. Sing ndi? Yo, kowe to. Kok Bu Mas Copet gomle ya, Bu ya? Komet. Cocokne laras. Wes dolanan anake jarene Bu ya. Ayo, ayo, ayo. Monggo Pak Cita. Aduh. Pamintaku. Cake kok sirik menyapa to, Mas? Bobo yo ora kok anggere jebet dadi kok enek menari iki. Pami ngono. Lah iki kurang nges piye to? Cengkok iki lho, Dok. Oh. Iya, Dok. Saya tak balene ya. Yo no. Pamintaku. Yo Pak Guru. Ngono lho. Nemasito. Yo trayo iso suara aku gumun karo Pak Jito lho. Suarane wis penak. Wonge wireng ya. Ngono jire ra leh pisi. Lah timbang uco-uco. Aku sempurna, kehitamanku sempurna to ya. Arep wireng ora peteng. Ayo. Boten peteng. Nemen iki. Dalan niku boten mireng. Kuwi jeru. Ijo. Lumut ya ijo kuwi. Wong iso wong kok lumut. Yo. Monggo Pak. Jur. Nadian kok sok ganggu as kok jur Nadian ae kuwi iki podang kene kok sok dadak Pak Cito ki senior lho ha iya entut atut atut entut tansah rerun tungan heng sarino sawo ngene kacang apa diajem opo kuwi wis teko didi wong kuwi jorok lha sing celuk ya kleru kok lek Pak Jito kelompon saestu niki nek swantene kula wis ora ngarani pokoke luar biasa ning kurangane siji Mas apa abape bae masa ta to masa ta cuwedha mak bel-bel koyo ora lara masa masa iya ta to gak iki sandure lari gelet ta Pak aku ha bener ha ora ono dodo ora apa-apa ora apa-apa jadi biasa bape lho ora apa-apa kok terus geblak iki ta kowe iki maneng moto prih kuwi abab apa basem kok prih iki jane apa lho jane apa gas bareng ngombe caplang menawa abang mbok sikatan sikatan to Pak aku sikat wis digebeng model kabeh mbek aku bar sikatan nganggo kumur laserin malah gecekan anu liserin liserin batu goblok Nadian. Alah, jeneng Nadian ae. Ayo. Datang kinggang. Sarambut iki. Sarambut.
ato caketing ati jebul Pak Jito untune ra pepek. Lha apa iki pupak? Kaya bayi pupak tau untu palsu. Tinggo mangan payek. Iya. Aduh payek atas. Wah. Lho untuku katut. Untune 350 katut. 850 ya 850. Cah mampu tuku untu murah yo saru. Ya iya. Lah ngene opo ora dibur to jane dipati kan iso jane. Nggih saged jane. Dibur ki opo kayu. Dipati Pak Anggi Baut saged ora pengalaman teng kedokteran zaman sekarang. Yo Mat yo. Mbuh. Aku ora tau ndadekno untu ya. Kowe ki mbok yo mbelok kancane ngono. Kene peparinge saking Gusti Allah ki yo tak ben. Ah iya, ora usah diothatik. Ha iya ndak gak iki, Pak. Kok jahat men to ngene. Tak wambung borok lho. Suarane saking penake ngantek mburi geger ku sare, ayo. Mati. Sahur. Sahur. Sing genahi kematke karo anu mah lho. Nggih. Mbak Diana mah lho. Kaya atake dheke sing biyen. Ya, gitu Mas. Yen cedhak tansah mulat. Sing digawe seragen kae. Ya. Ya Mas. Baga. Sito ase to do mimilan min tono suarane apik piyayine bagus lah jane lho peke warna Pak Lom peke warna apa opo ki mau peke warna kuwi sing salah krungu lah piye ta ape ditekek warna peke ing warna kuwi lek ngaca apa ning sendok ngono to piye kok iso ditekek warna ditekek warna ya bener kuwi sepun lho Mas utang susu ngidoni sepun eh sapa tak ngidoni gak aku wis tau kula ngertos ki Mbak omong ra omong ki iso metu bius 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 wong ki ndak bocor to anggap barokah kanggo pakarokah barokah lek para-para yayi ki barokah lha nyatane ki sing tak idoni itu ayo ndak nutikno ngono kok. Ya, saya esuk saya ya dianggap tayamum ya. Tayamum kok itu. Jenengane pripun to? Tayamum saya abang. Sido ase tuh. Pindo mimi ya lali. Nganti lali jagoyon. Yes, oke. Jane teko ayo bareng jane kok ya kleru lho. Ayo. Aku bagian ngaco. Ayo, Bang. Ngaco, Mas. Ayo bareng limpasan tepi. Anji, Mbak. Wajib. Nenen. Situasi bo. Tembakangan, tembakangan, ayo, ayo. Iki, anu mambab babku mah babab. Boten, maksudnya sing cedak nih kalau yang cedak. Kalau lah cedak Mas Dodo. Kayak hairspray. Cateh kabeh. Ora ngono banget to, Mas. Mbok ya aja banget banget. Saestu niki. Heh? Mboten percaya. Joy. Kene gak menjaga kebersihan. Ana ndo Fatu minang iman, dadi awake dhewe iki kebersihan sebagian dari iman. Golekna pertalit le. Pertalit dibong. Engko, Mbak. Tengundi. Yo dibong Fatu.
malah pamit tiba. Ampun mungkin ndak kemretek. Pi, mikir sapa? Mikir sapa? Piku. Yo. Anu nino. Aku ki lho. Ya ya ya. Malah kuwale piye? Kok malah sing ora rahi. Wah, mripate dhewe kesemprot. Ora apa-apa. Bangga. Tebakangan ayo. Anu. Waya wengi hutan kene. Ra ora suwe. Thank you.
Nggih. Wah, wis bisa. Mas Komet karo Pak Jitu ajake judu e rumah saku. Mboten anu Mas Bayu niku asline kula Komet kalih Mas Pak Jitu niku pun kanca. Oh, nggih, wis. Kanca seniman ngeten niku pun nyedulur, Mas. Nggih. Estu. Wis kan gojeke wis seger wis ora. Seger. Dadi mboten dek kula mboten sopan, mboten ning niki wujud tresna kekancan kalih Pak Jitu. Nggih. Nggih, sik ana sing ngersake kitir semilir ya. Nggih. Saking Bapak anu Akram Wonocolo. Nggih. Ya diaturke sik. Ya iki Mbak Dini karo Mbak Dita ya rene. Dini Dita, ayo ke sini. Oh iya. Maka, petaran-petaran turun. Yo. Coba Dini nyedaki Mas Komet, coba Dini judulnya Komet. Nah, Mbak Dita karo Mas Dodo, alah. Aduh, Dodo Dini. Jawilan janggut aja dah, jawilan kacau alah. Orang saya isin-isin tau, Dodo Jawil kayak biasa. Ini loh, Dodo Jawil, jadi gak usah anu. Iya, biar Mas Jawilnya, biar Jawil. Ngerti loh Mas, Jawil. Jadi Jawil ini langsung perasaan, kenapa? Apa nyempal lubang? Ini loh. So, ben anu dilakoni kene dhewe. Ayo, coba coba deh. Jawilen deh, jawilen deh. Kenane tenan. Alah. Alah lalu dipakas. Wong jawil dipakas kene. Selah gila. Aku gak ngene ora leh baten. Jawile kudune tangan kena janggut. Lah kok malah janggut mbok cetakne rene nyapa. Ngurusi rumah tanggaku. Dik Dita. Dalem Mas. Gak pengen jawil to. Jenengan pengen dijawil sing pundi ta? Jawil iki lho. Coba. Jawil. Jawil. Jawilen lho. Ya aja to. Leres. Kene ngono romantis kok ya. Weh, kuwi jenenge ora jawil lak kuwi. Apa ngecek aku wae kok sore. Coba gandengin Mbak Dita digandeng Mbak Dita kaya ngapa Mas Dodo kan. Lah wah, dicondro Mas Komet dicondro kaya ngapa. Aku nyandro iki. Wis ora cocok blas. Meniko pasangan idiot. Idiot. Kok iso lho. Pengantin putri saipun sampun ngempet ajeng ijolke Kang Kakung. Kok dijolo bojo kok dijolo. Lah kira tak coplok ya beda. Nek. Alah. Wong cedhak awakmu ki empet-empetan. Lah nek beda karo aku ternyata dhuwure ya ra selisih. Aku lek omonganmu ora percaya. Buktine iki sing wedok lho. Dhuwur iso pas Mas. Derek sampean mau tenanan gelem karo? Gelem ya ampun ya ampun. Sok ada ngono lho. Iya piye prikor jeneng nyon sewu Mas. Iki apa jawabe kok ketengane mboten enten sing kleru. Ngono ta meneng. Iya iya iya. Wong cacake kene gelem kok kowe ra ikhlas to, Dok? Ora kok yo pengen umpama iki tak iki lak yo bojo-bojoan umpama tenanan purun. Purun. Aduh. Kayak dini kayak kaya ngene iki lho pisan kas pisan kas umpami terus awake dhewe kok terus omah-omah nikah ngono purun nggih purun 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 lek minti pripun upama iki jenenge wong lanang kemijilen ya kowe-kowe kok wong kono rong jawab kok lah nek Mbak Dita coba nek Dita piye nuwun sewu diajeng ayo Dita pripun Kang Mas pamane sampean cek legan aku cek legan kira-kira sampean gelem gak dadi pasanganku pacaran lah minimal ya gelem to se nyapa eh mbok menawa muntah kowe guyu kowe guyu guyu diadai mboten kula sing niki lho oh anu to ngomong pura terus kene terus weh ngono to karepmu biasane ngono to dadi wong ngomong lambe karo nang ati ra padha ki biasane weh ngono sik lek aku modele kowe gak takokno dhewe apa tenan to mbak zaman tenan to mbak Mas Dodo ini tenan yakin yakin lah aku njaluk apa wae dituruti lho. Kare iki. Heeh. Biasa. Biasa. Kena tenan to. Aja sia-sia to. Disampluk tenan. Acting-e apik koyo kesampluk tenan. Koyo koyo kena tenan ya, kena tenan ya. Apik niku tegese. Kena tenan lho, Put. Kena tenan to. Ya wis jarak. Duh. Kadarak, kadarak. Orang-orang ini tak sebelih. Alah.
ya kakean. Sampean yo kelilipan kita. Alah. Alah. Wah, wow, aku yeah. Ya kayak susu rapi. Piye kowe getun karo bojomu? Enggak, ora masalah krene, ora masalah. Engko bojomu tak openane. Lho. Live streaming lho omongan ju. Lah kowe modele kok getun apa ndek bojo? Mati ki saiki cah saiki api-api ngono to. Nek ngono ora masalah, tak kira kowe bosen karo bojomu kok. Gung. Kok gung. Berarti sok yo kok gung. Yo kita resmi milir diatur iki, Pak. Ya. Masih bersama. Memang rasanya.
kasih. Dini karo Dita. Dita. Hati-hati ya. Dadah. Baby ye. Dik. Dik sapa to jenenge sapa? Dik. Dik sapa? Jenenge Sidik. Aku lali ya. Dini. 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 Nih. Ya, iki sing anu Nduk Fiona rene karo anu mau asmane sapa? Jenita. Mbak Jenita ayo. Oi. Berdua kene ayo Hisan, ayo sak lagu meneh. Jenita ayo. Mumpung sing ngendang iki Mas Hasan. Iya. Mas Hasan. Estu Mas Hasan ngendangane wah jios, Mas. Ha iku diar. Ngendang Hasan elok. Ya kene berjuane leh jan menik-menik. Engko terakhir gelem ora gelem aku Pak Poh ge duet karo Buta Blok. Iya. Oke. Wis nek lakon dolanane ka lho. Piye? Wong tuwa. Wong tuwa. Wong donya. Kuwi wong donya. Wong tuwa. Wong donya sing wis tuwa. Anggir jebles ae. Wong donya kok wong tuwa. Padha wong tuwa ngaplok cengelmu kuwi kok iso. Ayo, apa lagune? Ayo coba apa lagune berdua? Ninggal katresnan, Mbak. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Oke. Oke. Mas, sampean wau SMA nggih? Sampean? SMP. SMP. Ya kok gede sing SMP? Ya apik sing ngene. Jake ngono. Oh, bocahe sabar ora kesusu. Kaya aku iki ora kesusu, santai. Lah nek iki SD kelas SMP kelas 1 sak ngene. Lah iki nek SMA apa ya, Ra? Lho. Jenenge kowe iki raksa modal. Santai. Apa ya SMA kok nyantek sudul tarung kok ya kebangetan nek. Lah nek vitamine penuh kok ya. Kowe iki sing jenenge kurang vitamin ra iso modot kok malah kalahno sing dhuwur. Santai apa ya ra iso modot kuwi. Lah wayahe modot modot dhewe. Apa kuwi? Modot. Kalau ngat banyu gemuk. Kuwi mek aja dilapi kowe iki jane. Eh, dah sing iki lho. Oh iya. Iki bekasé ulah lari angon. Wah, pokoke nek nyek, pokoke lari angon kena upas. Boten iki katresnan, katresnan. Nggih, heeh, katresnan. Kula kalih Pak Cito niku mbok ngeten, ngeten. Heeh. Ngeten apa-apa nggih Pak Cito. Nggih rencang nggih guru. Oh, nggih ta? Nggih guru spiritual kula. Weh, iku nek masalah kodam paham ya, Mbak? Weh, kodame niki pun kula ngertos. Apa? Kucing. Kula kok jerawop. Bae kok tambe kucing. Ya diaturke ninggal katresnan. Maka ayo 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 coba. Ya. Gong karo kendang ayo kaya apa kembangane gunak ayo ya nangi sak jroning atiku nalika sliramu ninggalkan apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ae jane lak tenan sing gunang iki ayo mumpung melek ya aduh oh ngaten to jenengan lek ngecek kodam ngaten ngecek kodam ngono kuwi ayo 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 Mbak Fiona iki ayo ayo anu ya tak suwun minolan wangi ayo
no. Ojo lali pawelku. Diratane. Yeah. Arek buta oblak, arek buta oblak iki. Ha, niki. Lah nggih, Kakang. Enggak, Bu. Ayo. Mangga, mangga. Kudu karo Pak Pus, nek karo Pak Pus ora wis ora. Nggih, tedang. Wis bawa sak keparenge apa ya arep rondo kempli ya sak keparenge. Apa? Ngeten. Nyapa golek iki? Blangkon. Lejombo kok golek rene. Aku ora ro. Wong yang mriki gara-gara mbas kodam mau lho. Kok terus ical. Monggo sayang. Buta amblak. Dalem. Piye Mas Komet kalah Mas Komet. Napa? Monggo sayang. Ah. Apa tedas? Ya kok omong apa tedas. Ora dipresto ya tedas. Apa dikemah kok iki? Goblok. Wis tuwa ora sapa. Aha. Ya sing nom-nom bubuk ya. Ibu karo Bauti karo Mbak Kong karo. Lah sing ndek ben kok iso. Apa kuwi? Indane nome dhisik. Randa kempling nggih. Wah. Lah nggih, haa. Pokoke sing kaya ndek ben sing sore gedang ya lho. Ya kono mbah karepmu wong aku kaya senek tenan ya nggih buta blok sing alus-alusan wis sing alus-alusan alus pawon langgam bu napa bu anu sarung jagung pelok barang ya nggih wong kebacut tresna kok nggih ngene iki nggih marak kiri sing nom-nom nih tapi anu padha nate pripun anu siap, pun siap. Oh, oke, nek siap. Nek lek loh berarti malu-malu tapi mau.
Iya. Aja, kok ali dipaksa ngentek diapet sak emplek. Napa? Napa? Barang ya Pak Rito ya monggo. Taruh jagung monggo. Monggo Pak Rito. Aduh. Bengi iki Pak Rito tak kai penghargaan tenan wis jane lak tenan. Napa Prahmen? Wis eta Prahmen iki terus sapa kuwi? Sampe tomblak nek dadah Sri Tanjang. Sri Tanjung, Sri Tanjang. Tanjung kok Tanjang. Tanjung. Ayo, taruh jagung melo barat. Monggo ayo. Oh, lah. Selalu amin lancar rezekine lumintu tur barokah amin kula tak nutuke laku nah besok mampir dalan Mas Komet ayo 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 ayo